para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Kados dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bilih ilmu punika warisan para nabi, bejo sanget tiyang ingkang ngudi ilmu. Amargi nampi bondo ingkang tanpa reka. Sapunika sumangga kita mirengaken mauidhatul hasanah tausiah saking panjenenganipun ning Laili Mustafirah S.Ikom saking Gondang Wetan. Wekdal saha tempat kaula sumanggaaken. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli alaihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak baleni nggih Bu nggih. Panjenengan sing gelem jawab salam, muga-muga sing duwe utang sing mutangi lali. Oh amin jarene amin. Amin Allahumma. Uji cakang ya sampean Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepisan kas nggih Bu, sing jawab sing enak nggih. Niki Banjari saking pundi? Oh sing ketemu sabenika. Oh iki dah. Banjari nopo namine? Anwarul Mustafa. Sepisan kas nggih Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah, Sayyidina Muhammadin, Sayyidina Muhammadin, ibni abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, la hawla wala quwata illa billah. Amma ba'd. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, para alim ulama, para kiai, tokoh masyarakat desa Lumbang ingkang sangat kula ta'zimaken, wabil khusus panjenengane al mukarram al Ustadz Resaid selaku kepala sekolah madrasah diniyah Darul Ulum ingkang sangat kula hormati, pengasuh panjenengane Al Mukarram Al Ustadz Suroso ingkang sangat kula hormati, para ustadz, para ustadzah saya ndak bisa disebutkan satu-satu, tapi ndak ngurangi rasa hormat kula terhadap panjenenganipun. Niki bahasa Jawa napa Madura? Jawa nggih. Ibu-ibu sing ayu-ayu nang endi bapake? Lha kok yo bapak ibu kabeh iki, bapake ndak ono blas iko ndukur-ndukur iko. Sang nang sang ndukur. Oh nggih kok.
Banjari dari Bulu Kandang, Banjari Anwarul Mustafa. Ingkang sangat kula hormati, ibu-ibu mana suaranya halo? Bapak-bapak halo? Alhamdulillah wonten ing dalu niki kula saha panjenengan saged ngaji nggih Bu. Dalam rangka memperingati haflah akhirus sana wonten Madrasah Diniyah Darul Ulum. Muga-muga kempal kula panjenengan, lenggah kula panjenengan, sembojong kula panjenengan, ndodok kula panjenengan. Linu ta Bu, sembojong. Asa murad Bu. Muga-muga sing lara linu-linune ilang. Sing lara untu-untune ilang. Sing lara endas-endase ilang. Boten, muga-muga diparingi sehat wal afiat, panjang umur. Nggih Bu nggih, kersane saged ketemu malih. Sebelum kita mulai tak kasih pemanasan dulu. Mangap. Ditabuhi apa mboten? Sing kuwi nggih. Kok gak iso sampeyan lek ditabuhi. Iwa koto ono iwa tongkol. Sampean ngantuk cekelan kunci. Nyekel apa? Loh, njaluk nyekel apa? Salah tak Pak Ustaz? Apakah aku salah? Balik mana keliru dah keliru. Oh nggih, balik mana? Iwa koto ono iwa tongkol. Sampean ngantuk cekelan kunci. Dekat mae. Bojone sapa iku? Kunci. Iwa koto dipangan uler. Sampean lek ngantuk lambenya. Allahumma diangkat ke atas. Sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bi ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Mangap. Sekali lagi. Lontong tahu ono lontong sate, ibu-ibu ojo kalah wae. Mending ngaji ben adem matine, muga-muga lunas utange, muga-muga lunas mekare. Nek wis lunas ndang apik man. Allah صلي وسلم على سيدنا ومولانا محمد. بعلم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله. Gimana lanjut?
Yang bagian belakang Mas Yogi. Muga-muga putra panjenengan mari ngono lek wis lulus kabeh lek oleh jodoh sing takwallah. Amin. Tanggung jawab donya akhirat. Napa krana jodoh mati rezeki niku urusane Gusti. Jodoh wonten ta? Wong lumbang tunangan 3 tahun moro gak sida. Wonten. Napa jodoh niku teke Gusti. Kan mulane sampean lek tunangan anake aja digawak-gawakno. Betul. Lho engko lek kadung mlenting koyo ngene ya apa? Lho menengos eje iki, Bu. Kita ndelok teng awake dhewe mlenting lho. Ya seje. Nggih, Bu. Ana sing pacaran 13 tahun moro gak sida. Aja pacaran, kadang wis duwe bojo, wis rabi lho kathah. Nggih napa mboten? Kenapa? Karena tergoda laki-laki lain. Wonten napa mboten? Sampeyan lek digodha bojone wong gelem napa mboten? Mboten. Lek dikei dhuwit gelem. Oh yo jare apa? Sampeyan dikei bojone wong dhuwit 2 juta gelem napa mboten? Napa ya dikei dhuwit tok ya gelem lho. Ya dikei masa dikei tok ta. Nggih, Bu. Sampeyan lek digodha bojone wong, mari ngono sing lanang ngomong, "Adek, aku sayang sampean. Cintaku saka nyongko-nyongko ter celaan nambe kaca ndelek udeng nang jero peti." Lek melek ana de moto, lek merem ana de jero ati, Dek. Gak iso, Dek, aku sayang. Oh, guyu anjen ketara iku sing guyu. Sampeyan ngomong ngene, Mas. Jalan-jalan nang tengah kampung. Liwat tetetan, Mas, gak enak duwe bojo ngampung. Bendinane ten-entenan kula mboten purun. Ngono, Bu. Nggih, duwe 2 juta gelem. Ya Allah. Nggih, Bu. Jodoh urusane Allah. Sampeyan dikei bojo masih elek wis syukurana gak apa-apa. Niku peparinge Gusti. Masih koyo galengane sawah gegere ning gak apa-apa. Iku sing golekno dhuwit panjenengan. Nggih, Bu. Mati jodoh mati urusane Gusti. Sampai enak-enak ngaji longgo sembojong mulai tibake mati gak eruh. Nggih napa mboten? Kula enak-enak iki ngaji longgo mulai kok dadak sik urip ya gak eruh. Lho apa ta? Sampeyan pengin kula mati ta, Bu? Pancari mulai iki wis duwe bojo kabeh. Jomblo. Ono sing Joko iki lho. Joko iki lho. Jomblo jarene. Joko karo Joko sing Joko gak gelem mati, kula mboten mati Gusti apa oleh. Kula durung rabi jare arek Banjari. Gak iso. Mati lek wis teko la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Gak iso maju, gak iso mun. Nggih napa mboten? Apa sponsor? Oh nggih. Numpak bisa. Niki yai sampun rawuh. Ya Rasulullah salam Aisyani wa karaji atpatayaji rotan ya uhai lal judi wal karami. Gimana lanjut? Toton di mang wis sing delok yai masalah
Kalau saing aku ancen bu ibu ganteng yo, yai. Ganteng. Gantengan dia Mbak Banjari. Mboten semerap jare are Banjari kak gelem mati apa pingin rabi dhisik. Jarene bu ibu kak gelem mati apa lae meneh wayahe mekar pingin mati saiki. Dina apa le mekar dek ini? Oh tepak wis iki Selasa. Tepak stres niki Bu nggih. Dude nggih Bu. Ya Allah ambil nyawa hamba ya Allah. Apa meneh wae mekar gak duwe ya Allah. Ya Allah, diterusaken nggih Bu nggih. Apa maneh rezeki? Rezeki niku urusane Gusti. Wonten sing nyambut gawe nemen mulai isu sampai sore gak soge-soge wonten. Sing gak pati nyambut gawe kok tak soge wonten. Lho napa rezekiku gak iso dipikir akal murni teke Gusti. Lho niki contone ngeten. Iki ana banyu putih. Marono didongani ambek yai ku mau. Cek rusak iki salone engko. Kok cekete jarene salone palang ki ngrusakna salon. Kira-kira le mari disebul niki regane pira moro? 100.000 jare sampean. Ile tuku dek warung 6.000. Nggih napa mboten? Rezeki niku murni teh Gusti. Lek selamat kula panjenengan kudu berusaha. Kudu ndonga nang ngersane Gusti. Kan mulane sampean ndonga kaya napa dongane salah sijine ning Allahumma inna nas'aluka salamatan. Ayo jawaban. Fiddin. Lu gak tahu ndonga ta? Ya Allah selamat slumun selamat ngono ta Bu ndongane. Diterusaken nggih Bu nggih. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan wa ziyadatan wa barokatan rezeki. Oh ngoten donga nang ngersane Allah. Sampean lek pingin selamat donya akhirat, pertama dan yang paling utama ibu-ibu niki harus dijaga. Kenapa? Karena perempuan adalah madrasatul ula bagi putra-putrinya. Ibu adalah al-ummu madrasatul ula. Ibu adalah madrasah pertama bagi putra-putrinya. Bener apa mboten? Sada iso-iso ibu pasti sing bakal ngajari anak. Nggih Bu? Nggih. Anak ngombe, lek ngombe mboten nangsal kali tangan kiri, tangan kanan coba dibuka dhisik. Mboten dibuka niki kok cek alote. Nggih Bu. Mari ngono ibu ngomong, lek mimik damel tangan kanan nak gak oleh tangan kiri. Mimik bismillah dhisik. Kan ngoten. Coba bismillahirrahmanirrahim. Dhisik alamu. Nggih Bu. Ancen ibu niku praten teng yugane. Wong mulek dipaan niku anake digawa. Nggih napa mboten? Sampean dipaan dibeto nggih. Gendong mulai ya Robi Soli kula digendong. Ambek diemban ngeten nggih. Kaya kula iki kula undangan 3. Iku tak gawa wethok iki Bu ndak tau tak saya. Lho temenan Bu kula undangan nang ndi-ndi. Ngono niku yo tak gawa niki. Kata disekepi. Sampean kowe tibaan dikawa anake piye ngono. Ya Rabbi sholli ala Muhammad. Lagune sapa iku? Yu sapa?
Gak tahu tiba Anda nih mriki. Tahu lagune sapa lah iku? Ya Rabbi balik hul wasilah ya Rabbi khusa hubil fatilah. Lagune Yusri paling. Nggih Bu. Lah sing enom ndak pati ngono, aku dhisik jajal. Alimusir sirri wa akhfa mustajibut jibut da'awati. Iku sing enom iku. But jibut, nggih Bu. Lagu but jibut iki. Ana maneh aku jajal. Nahnu min qaumin bihi sakanu wa bihi min khaufihim aminu wa bi ayatil Qur'ani. Lagune yu sapa? Ayu ting ting jaren. Lek Pak Bapak kan lagune weco-weco. Biasa nggih Pak nggih. Ya Rabbi sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim kan ngoten. Engke digowo. Ana ta bapak-bapak tahlilan gawa anake dek mriki. Ta ono. Pancen ibu ini ku telaten ditakoni ya dijawab. Apa iku Bu jenenge kuburan? Kuburan gawe apa Bu? Wong mati nak. Wong mati ku apa? Dicepek nyawane nang Gusti Allah. Gusti Allah iku sapa? Khalik. Oh Khalik ku anake Pak Misnaji. Ya dudu nah. Khalik iku pangeran kula sampean iki makhluk. Ngono lah ibu-ibu nggih napa mboten? Lah bapak ndak ngono takon apa iku Mak? Apa iku Pak? Kuburan. Takon kayak apa Pak? Wong mati le. Nggih Bu. Kan mulane ibu niki harus dijaga. Lek ibu cerek, bapak loman, kira-kira bapak cerek napa loman? Bapak ono maratuwane, ibuke bapake kate teko, kate disangoni 100.000. Sampean kerungu ya apa mara? Lek tepase cerek ngomong hop, sik aja akeh-akeh Pak. Sik ketah ya aja akeh-akeh. Nggih napa mboten? Lek ibuke cerek, bapake loman, otomatis bapake ketularan ibuke. Nggih napa mboten? Alias citoke jero utawa burin celeng beda penya saya celeng neku kok celeng apa enten delok kene gray tak grayai citoke Bu nggih Bu lek ibuke loman bapake loman insyaallah loman delonku bapake lek ibuke tak delok seger masyaallah. Bapak iku lho kepak-kepak. Salah supluke medeng. Ibuke seger-seger lon lho. Klambi ijo kabeh, ireng kabeh. Beda mbek bapak klambine abang, sarung ijo ya gelem ae. Nggih napa mboten? Ancen seje bapak mbek ibu iku. Bapak leo duwe klambi anyar digawe, mari digawe dicentel lo mari. Ono klambi anyar kae teko digawe dijajal kocoa. Mari tekek wis. Lek ibu mboten diculukno tanggane. Duwe waktu sampean. Iya Dik, apa? Aku di klambi anyar, tak duduno mbek aku. Kelakuane wong lumbang wonten apa mboten? Ya Allah. Diterusno nggih Bu nggih. Pancen ibu niku sora. Mulai sik oleh 2 wulan, oleh 3 wulan ambune sego. Nggih Bu. Ambune rujak. Ayo jawaban. Ambune sego. Ambune rujak. Ambune sarunge bapakne. Apa jare? Apa Bu? Ambune sarunge bapakne. Keliru enak. Enak tenan ngono lho Bu. Ambune duwe moto ijo. Ancen kabeh iki lho Bu, materi kabeh iki Pak ya Pak. Materi kabeh sakmene akeh iki doyan dhuwit kabeh aku tok sing gak doyan. Ngguyu pret jarene.
Ya Allah. Nggih, Bu. Mari ngono gedhe kaya iki digawe turu melumak, gak iso ambakan. Nggih, Bu. Digawe turu mengkurep. Peldos. Akhirnya turu mereng nggih napa mboten? Pancen sampean iku oleh 3 tingkat daripada ayah. Sampean karena sulit seperti itu derajatnya 3 tingkat lebih daripada ayah. Bener jare ibu-ibu ngeten. Ibu kaulah. Ayo jawaban. Derajatmu 3 tingkat dibanding kau mengandung, menyusui, mengandung lagi, melahirkan lagi, menyusui lagi, mengandung lagi. Loh, sundulan. Loh, sundulan, Bu. Nggih ta, Bu? Keliru ta, keliru. Doyan carane cek nemen nek sampean niku. Ya. Balik maneh kau mengandung ya. Kau mengandung, menyusui ayah. Ya opo ayah. Astagfirullahaladzim. Iso nang ayah iku. Ya Allah. Nggih, Bu. Soro nggih. Soro nggih ngrumati anak nggih. Ngakune soro kok meteng maneh. Kok saged delok wetengku. Nggih, Bu. Soro, ibu niku soro. Mari ngono, sampean lewes meteng jangan lupa putrane niku ditirakati. Jam 3 bengi sampean dongakno. Sing sekolah nang mriki, sing ndak sekolah pisan wis. Sing duwe anak pingin anake sukses dunia akhirat, sampean lek bengi jam 3 bengi ditirakati didongakno. Aja gawe status. Anake ujian gawe status ya Allah. Semoga anak Adinda yang sedang berjuang diberikan kemudahan. Dikira malaikat gelok status, Bal. Nggih napa mboten? Oh, pemane tepak bapak kumat tambah gawe status ya Allah. Tek kula niku Gusti. Mengapa bertubi-tubi cobaan menimpa hamba ya? Nggih, Bu. Mari ono nyanyi. Dengan hati sedih serta tubuh letih semua derita ku bawa berlari tanpa tahu diri. Mengapa suami mau nikah? Oh, lambe ngelak. Nggih, Bu. Aja gawe status. Ya apa carane dongakno. Jam 3 bengi dongakno sampean tangi ta jam 3 bengi. Mboten sing ijo sing ngomong mboten. Ndak sumburi. Tangi ta. Lah opo? Kepoyo, mari kepoyo. Turu maneh gak usah cewek. Lah gatel yo. Nggih, Bu. Tangi. Aja tedung mak lolo, aja tedung tok, nggih Bu nggih. Kudu jam 3 taning mboten, masih gak jam 3 ya gak popo. Masih wis tarhim, dek mriki ana tarhim biasa nggih. Katene anu kok, katene adzan kok kan tarhim dhisik. Wa ilal muntaha rufi'at kariman wa sami'tan nida alaika salamu ya karimal akhlaq ya Rasulullah.
sallallahu alaihi. Lho kan ngono sampean krungune, Bu. Nggih napa mboten? Ya. Ngono iku gak apa-apa sampean tangi, dongakno putrane. Cek dadi putra putri sing saleh salehah. Apa Pak Ustadz dek kene belajari putra sampean. Sampean sing dongakno nggih. Oh, Pak Ustadz niku belajari iya lek tepak sing bintang kabeh enak gampang belajarane. Lek tepak sing gak bintang ku soro, Bu. Nggih. Ayo le diwaca le walladzina kadzdzabu bi abi petade. Nggih, Bu. Lek tepak sing gampang-gampang. Lek tepak sing soro saken Pak Ustadz. Sampeyan hati-hati apa maneh ibu aja ndonga sing elek nang anake. Aja ngomong elek, nggih Bu. Sampeyan anake njauh dhuwit tok pegel. Mak, dhuwit Mak, sosis. Mari tuku sosis njaluk maneh. Sampeyan pegel, dhuwit. Ancen kon ku setan. Cari bapak ya aku genderuwo tak Bu. Nggih Bu. Jarene mbae ngomong aku kuntilanak. Nah. Nggih napa mboten? Hati-hati sampean lek ngomong, donga ngomong ning wis donga bahaya. Aja ngomong elek. Tadi apa ning sama pegel, sampean ngomong wis ya Allah, duit tok ae. Pola nak sampean ku tak di Jokowi meneh. Tak di Prabowo sampean ya Allah. Ngono lho Bu. Nggih Bu. Apa dongane wong tuwa nang anak niku mandi. Pemane ibu wedok. Du'aul walidi liwaladihi kadu'ain nabi li ummatihi. Dongane wong tuwa nang anak padha ambek dongane Kanjeng Nabi nang ummate. Yok napa Bu? Mandi. Hati-hati nggih. Sampean donga no. Anake kate ujian njaluk donga. Mak, dongakno aku, Mak. Udan ta Bu? Oh gremes. Glemis merendah hati. Nggih Bu, diterusno nggih Bu nggih. Anake njaluk donga, Mak, kula kate ujian dongakno. Sampean ngomong adona emak ben dapati sekolah nak gak iso ndonga. Iso bahasa Jawa, bahasa yus jajal wis bahasa Arab mak ono sing apal titik jare. Ayo donga nak, ayo donga Mak. Amin amin aku amin Mak. Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Ustazah yang guyu anake kecerit ono di sekolah. Lah ya apa dongane salah. Nggih Bu. Adi sampean lek gak iso donga. Donga bahasa lumbang gak apa-apa. Nggih Bu. Ketimbangane salah. Ana donga apa? Donga bahasa India. Sampean pengin ero? Pengin ero napa mboten? Tumbar kemiri jahe ndang diulek bumbune ketono sledrine ku mensuune la cambae mbek jeruke jo lali ke ono sambele. Donga apa? Oh soto pinter. Nggih Bu, sampean lek donga hati-hati. Timbangane salah gak popo donga basa lumbang nggih. Mari ngono lek aneh mari ditirakati aja lali dilebokno Mandarasah Darul Ulum. Sampeyan mari dilebokno nang TPQ, lebokno nang Mandarasah cek ngerti nang hukume Gusti. Cari sampeyan ngomong, aku ben usah TPQ ndak usah Mandarasah yo dadi wong. Ono ta sing ngomong ngono ta?
Aku gak usah mondok, gak usah TPQ, gak usah mandara saya tadi wong. Oh iku zaman biyen, gak podo kali zaman saiki. Nggih napa mboten? Sampean zaman biyen moro ngaji melok kancane nggih. Gak usah di pasrah-pasrahno we langsung melok moro nyapu sak tawan-tawan. Ngangsu sak tawan-tawan. Nggih, Bu. Zaman saiki jo lali, mari di sekolah no di pasrano, kate di sekolah no di pasrano. Sampean putrane biyen di pasrano apa mboten nang Pak Ustadz Resai? Di pasrano napa mboten? Di pasrano. Lek Mas Rano nggawa apa? Ndak nggawa. Nggawa kakak. Ambek gawa apa maneh? Akte. Ambek KTP. Moro gawa apa maneh? Gula. Pak Ustaz tak kira iku. Sing iki lho Pak Ustaz iki ndak gawa apa-apa jare. Lah ya apa tangane gak ono sarkasare ngono ta Bu Pak Ustaz. Mboten. Loh, sampean lek pingin putrane sukses dunia akhirat, ojo lali sing gati nang gurune anak. Apa maneh guru sing ngajari mulai alif ba ta. Waduh, kudu gati. Nggih, Bu. Zaman biyen napa gak ono TPQ, gak ono mandarasake wong sing dadi ning. Lho zaman biyen gati-gati. Zaman biyen gurune polahe panen duren-durene diteri. Nggih, Bu. Eling sampean. Eling. Zaman saiki alhamdulillah durene ditebasno kabeh. Pak Ustaz tega umat, Bu. Nggih napa mboten? Zaman biyen gak padha mbek zaman saiki. Zaman biyen lagune yo enak-enak, iya Bu. Sampean nyanyi mang enak apa lagune? Ibu enak nggih. Lagu ono maneh lagu enak. Doa ibumu dikabulkan dan kutukannya jadi lililing lililing. Lo kan ngono Bu. Ridho ilahi karena murka ilahi karena waduh koyo Valen iki rek. Bila kau sayang pada kekasih, lebih sayanglah. Bila kau takut, lo kan ngono lek Valen. Pada rajamu lebih takutlah. Sing enak talah. Pada ibumu masa ngon. Pada kan ngono Bu. Bukannya gunung. Waduh. Melodek akademi meneh. Enak nggih lagune zaman sak biyen nggih. Zaman saiki dak pati kena rungokno. Nggih napa mboten? Ya apa ning lagune ngene lho. Kubur semua masa lalu yang berlalu soba abu. Lagu apa iku Bu? Tor monitor. Ora ku biyen enak Ibu. Enak. Opo gacor ketua. Opo jare aku. Nggih napa mboten? Nggih, zaman biyen lek pacaran yo ngono. Surat-suratan tok. Eling sampean nggih. Mari ngono isine ngene tok, Bandung dulu baru Jakarta sayang. Pak Ustadz Pak siapa jenenge? Pak Mesnaji. Senyum dulu baru dibaca. Nggih, Bu. Mari ngono dek ning sor maneh ono maneh 1.2 koma. You say cantik siapa yang punya? Lo kan ngono lek biyen. Nggih, Bu. Maro balang-balangan gendaan wis jare zaman biyen iku ngono. Terakhir den isor dhewe tulisane 4 kali 4 sama dengan 16.
Sempat tidak sempat. Pengalaman sing tuwek-tuwek. Enggak, ben pacaran ambek bapakne arek-arek. Anu surat-suratan ben. Saiki ono HP, nggih, Bu. Apa video callan le saiki, Bu? Kadang live sing tuwek-tuwek ku Bu Ibu tuwek-tuwek ku yo iso live. Nang bojone gak pati gati, nang live cek gatine. Nggih napa mboten? Moro live, lagi ngapain moro diwaca? Lagi ngapain jare? Iya ini lagi ngarit ini lagi. Ngarit apa? Ngarit rebah. Rebahnya di mana? Di Basabah. Nggih Bu. Mari ono telepon-teleponan. Aduh. Iya sayang, jam 2 bengi. Halo Mama. Iya Papa. Halo Mima. Iya Pipa. Berarti paralon nggih Bu. Halo AA. Iya Ini anu ya, jangan dimatiin sampai jam 2 ya sayang. Iya sayang. Biar aku bisa mendengarkan suaramu. Sito jam 2 kawan pateni. Ayo sayang sudah ngantuk. Dimatiin yuk. Ayo dimatiin. 1, 2. Kok gak dimatiin? Kelakuan iku sing nom-nom iku Bu. Nggih ta Bu. Zaman biyen gak padha mek zaman saiki. Dadi putrane aja lali dilebokno TPQ Madrasah Pondok Pesantren. Karena hanya itu sing ngajari sunnah kaliyae Kanjeng Nabi. Gak padha zaman saiki ambek zaman biyen. Nggih Bu nggih. Mari ngono aja lali dipasrahno. Mari dipasrahno lek bayar aja telat. Nek mriki lek bayar imtihan bayar piro iki ya cara ngeten. 100. 200, sampe ngomong ini 200. Kelarangan tah. Tak kelarangan tapi rasan-rasan sak dawan-dawan. Guyu. Masalah deh masalah urunan maneh piro dek 200.000 ngono ku lho dek oleh berkat-berkate cilik saupil-upil salah jajane atos-atos gak kena pangan ono ta sing ngono pola Pak Ustad ngepek badiake paling iki ono sing ngono Bu sing ngendi wonge ngacung-ngacung acung kok mburi kono. Loh, niku kewajibane sampean. Ngrumati napa mblajari anak sekolah niku kewajibane sampean sakjane. Krana sampean ndak sanggup dipasrahno nang para ustad-ustadzah. Lek wis dipasrahno aja melok-melok, oleh tukaran mbek kancane dilabrak. Ono ta? Mari ngono iki ngelabrak iki, mak iki gak terima dilabrak anake situke. Urung brak-labrakan. Nggih napa mboten? Ya Allah, lewe mari dipasrahno apa care Pak Ustad? Gak usah melo-melo. Nggih napa mboten? Nggih, sampean wis masrahno. Wes sampean gak usah lok melok banae tukaran, banae ngene wis meneng. Kadang endak oleh anake dikepuk be Pak Ustad dilaporno polisi ono. Oleh dikepuk dikono arit. Pak Ustad dikono arit ono ta Bu? Ono napa mboten? Ya Allah. Diterusno nggih Bu nggih. Jarene ibu-ibu niku ngeten. Tak gampang molangen nak kana santre segampang ngajari anake sapi le sapi dipecut langsung noro bunte
lek santri dipecut bapake nggawa arit. Lek santri dipecut bapake nggawa. Ayo ditabui. Ya Rasulullah salamun alaihi ya Rafi'a syani wa taraji adfat ya jiratal alamin ya uhailal udi wal karami ya uhailal judi wal karami. Apabila timu undang mari bersolawatlah. Apabila hatimu resah mari dongo. Jangan sampai engkau terlena, jangan tertipu dengan dunia. Jangan tunggu lama-lama, jangan lama-lama, ayo bertaubatlah. Jangan tunggu lama-lama, jangan lama-lama, ayo bertaubatlah. Sallallahu Rabbuna ayo ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala ali wa sahbi ajmain wa ala ali wa sahbi ajmain. Jangan tunggu lama-lama, nanti lama-lama aku diambil. Jangan tunggu. Jangan tunggu lama. Guyu tadi. Dari mari ki mulai mau jangan tunggu lama. Ya Allah, kadung nggih Bu nggih. Ya Allah, diterusno nggih Bu nggih. Dadi sampean lek duwe anak, pingin duwe anak sing soleh-solehah, jangan lupa dimasukno TPQ, ditirakati, dipasrahno. Dalam proses pembuatan anak sadurunge biyen, aja lali maca bismillah. Sampean lek gawe anak maca bismillah apa mboten? Lali. Belah. Palang. Dongane eling. Dongane ketika mau eling napa mboten? Eling. Pak Ustadz tok, mboten sampean eling napa mboten? Terus ya apa gak usah bismillah langsung. Ago. Mari ngono duren langsung. Nggih, Bu. Sampean le teko Tegal langsung munggah anake kaya setane Tegal. Nggih, Bu. Dadi maca bismillah aja lali, Bu. Nggih. Jajal. Tumbas ae. Amen. Ya. Tumbas ae. Ayo sampean muni. Tumbas ae. Coploan jilbabe. Ayo. Mana. Ayo muni. Ngene to lho Bu. Mangkan mari. Mari ngene. Ayo ganti. Tumpas ae. Ham. Coplon jilbabe. Tumpas
ae coploan jilbabe tutupen selambune cekucek wis sikile wis dhisik teko Tegal wis dhisik aja sampe langsung naik maca bismillah cedati anak solihah gendang nggih Bu maca bis nomor loro sampean wis aja lali wawiko turu tangi jam 2 jam 3 bengi dongakno puterane cek dibuka atine nang ngersane Gusti. Sing terakhir sampean aja lali apa mendekatkan diri kepada Gusti. Sampean cakang lek kengken sembayang cakang. Cakang napa mboten? Lho kok meneng? Nang masjid cakang. Mosok wonten tadi masjid sing sembayang lek sembayang wong 1836. Lek sobo piro? 5. Sing paling cakang Pak Sopo? Pak Mul. Sing tukang pujian Pak Sopo? Pak Soleh lah de bulu kandang balik. Pak Sopo de kono. Ancen gak tau nama masjid karo. Nggih Bu. Salat paling berat salat apa? Sobo. Mari sobo. Isa mari Isa. Dohor mari dohor. Asar mari asar. Abot kabeh yo. Nggih Bu. Sing paling cakang nang masjid pujian sapa? Ledek. Amat. Pak Sampur. Samsul apa Sampur? Sampul. Oh Pak Sampur tuwek. Tuwek nemen. Apa sing nom-nom iku nang endi kok lho kok. Turu. Tangenono yuh. Bojone sampean ku tangenono. Kula tau ning nangeni kok dadak siki anu nyelentik sikile ning. Aja dekene Pak. Bangun saya. Nunggu yu bangun sing liya jare apa sih? Pak, jaga sayang bangun. Ngono lho Bu. Perkara saya gak tangi sampean godhokno banyu. Siraman tadine. Duduk gawekno kopi sapa ngomong siram. Bojone sapa iku cek nemene. Gawekno kopi nggih Bu nggih. Mari ngono kek ana iku Pak. Iki lho Pak kopine. Kira-kira insyaallah tangi nggih Bu. Kadang endah sampean sing garai, papai kate tangi bosobo. Sampean ngomong nawe Pak aja kesusu tangi apa templekno titik engkos. Urung akhirnya bapake karipan yo. Nggih Bu. Pak Sampurno, Pak sapa? Pak Sampurno no dek masjid saaken dewian pisan gak ono maneh. Ya kaya ngono ta. Nggih Bu. Care ibu-ibu niku ngeten. Diterusno nggih Bu nggih. Waduh repot krepek kabeh wong-wong. Bocah cilik nentor jagung, cilik ngaji, besok gede dadi wong agung. Cilik ngaji, besok gede dadi wong agung. Sholli
iman ala Ahmad salli وسلم دائما على أحمد والعالي والأصحاب من قد وحد والعالي والأصحاب من قد وحد. Gimana lanjut? Ana mejane ya ana ngombene, ngombene ya banyu. Ancen larang gulae nggih Bu. Aku kate ngombe cuma cek sungkane, oleh sampean delok. Pengajene wis kate mari, berkate hati-hati. Oh, kemalan berkat. Ya Allah, guyon nggih, guyon nggih. Punyaine wis kate mole, aja lali siapno. His. Kailo, tersinggung kula Bu, tersinggung. Kula niku Bu undangan niku oleh ampropku kabeh tabuhi kabeh temenan. Sopo ngomong gitu. Lama aja nih ibu. Siap no mangane aku kate luwe iki lho. Nggih Bu. Balik maneh nggih. Awas. Ana mejane ya ana ngombene ya banyu. Aku ngete ngombe cuma sungkane, oleh sampean gelo. Pengajene wis kate mari, berkate hati-hati. Punyaine wis kate mole, aja lali siapno. Lebih mana tampang. Sholli wa sallim دائما على أحمد Sholli wa sallim daiman ala أحمد wal ali wal ashabi man qad wahada wal ahli والأصحاب من قد وحدا. Gimana lanjut? Taimbuis tok nggih Bu nggih. Taimbuis tok nggih Bu nggih. Dimbuis tok nggih. Watu cilik jenenge. Jambu cilik jenenge. Lho kok tututin. Ancen jalo imbu. Watu cilik jenenge. Jambu cilik jenenge. Tutube endas jenenge. Kok topi. Yo LL kabeh yo. Cokoblok keliru. Nggih pinter capil. Oh, Banjari pinter Hah. Mail jare yo. Tutube endas jenenge. Rong jenenge. Jenenge. Rong jenenge. Sholli wa sallim daiman ala Ahmad. Sholli وسلم daiman ala Ahmad. والآل والأصحاب Biman qad وحدا والآل والأصحاب من قد وحدا. pun muga-muga ngaji wonten ing dalu niki manfaat. Amin Allahumma. Putra putri panjenengan sing dislameti wonten ing dalu niki didadosaken putra putri ingkang saleh salehah sing nurut nang wong tuwa,
panjenengan sing rawuh muga-muga dilancarno rezekine sing kathah halal barokah kangge sangune ibadah dhateng ngersane Allah. Muga-muga Madin Darul Ulum didadosaken Madin ingkang jaya ila yaumil kiamah. Amin Allahumma Amin. Pepatah mengatakan apabila ada sumur di ladang bolehkah kita numpang mandi? Apabila ada umur yang panjang insya Allah kita akan ketemu lagi pada waktu dan gelombang yang sama. Kalau masih kangen sama Neng Laili yang cantik ini, menyek sampean bu, loan lo tekong pinggir, koyo Umi Laila. Ono wetenge ku aja deh, wetenge dan dono Umi Laila weteng. Pun, muka-muka barokah manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.